saya jomblo tahan banting. Rasah pacaran langsung rabi ngesuk. Ngesuke mbok kapan ora ngerti aku. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Loh kok sampai sedih dipertontonkan banyak orang. Niku maaf secara psikis mental niku rada kirang etis. Mula wau sakjane Ibu Ida ngendikaken kepingine kula niku umpet-umpetan kemawon di lokasi yang lain. Tapi panitia ngendikaken ben ngerti masyarakat, mbok dikira tulisane santunan kok ora ana bukti nyatane. Ya wis ora apa-apa dimaklumi sesarengan. Justru kapan wekdal kita nek santunan langsung door to door ke rumahnya anak yatim. Ben ngertos keadaan umah yatim kepripun, uripe karo sapa, ngajine bagaimana, sekolahnya bagaimana. Karena ganti orang tuanya anak yatim adalah tetangga lingkungannya, bahkan pemerintah setempatnya. Ono bocah yatim kok putus sekolah, ono bocah yatim kok sampai gak ngaji. Bukan salah orang tuanya, tapi salah tetangga lingkungannya. Maka pernah kejadian kula diam-diam bareng cah yatime tak wehi, ternyata kok ibuke ngene iku si rondo ngucap, mumpuni aku pancen rondo. Tapi aku rondo dudu sembarang rondo. Aku rondo sing sanggup ngempani anakku dhewe. Ngono jawabe. Dek, aku kaget, Bu. Loh, padahal aku ora niat sama sekali ngecengino. Tapi saya hormati prinsipnya. Mungkin seorang single parent nyambut gawe tenggene zaman kados niki rada susah sehingga emosionalnya meluap-luap dikira aku ngece, tapi ndak apa-apa, saya ndak tersinggung. Ini adalah suatu teguran kangge kula piyambak. Akhirnya dari sejak itu kula nek maringi niku mboten langsung maringi, tapi langsung saya berikan kepada tangan kanan saya ken disampaikan karo cah yatime. Sehingga hari ini kita belajar sareng. Ternyata Pak Sudarko, Ibu Ida punya prinsip. Kulo nyantuni cah yatim wis belasan tahun karena itu penyambung rizki saya. Begitu ngendikane. Ngelancarke rizki. Mula saat nek kita tanglet malih. Bu. Assalamualaikum. Yang belakang sana halo. Iya masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ra keduman snack. Mula mangkate sing gasih. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Sekedap saderenge kula nyampeaken kuis, niki ngapunten kula badhe tanglet rumiyin. Sedekah niku sae napa mboten? Sae, Bu. Tapi kok antuke sedekah duitnya maaf dari hasil duit nyolong. Maaf niki. Ibarat wong wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira sah napa mboten? Mboten, Bu. Semanten ugi rezeki untuk anak-anak kita, apalagi nggih nyantuni anak yatim-yatim piatu. Nikilah kenapa usahane Pak Sudarko kalian Ibu Ida nyuwun dipun berkahi dongane panjenengan. Golek bathi saka 500 perak, 1000 perak, saka jenengan nggone padha nitip-nitipke putra padha dolanan renang teng mriki, muga-muga ya usaha sing diberkahi Allahumma. Ben hasile bersih, amangka dari golek carane bersih, maka dadi thayyib kabeh Allahumma. Nah, kuis yang pertama saderenge kuis kula. Ini sepindah akan berhadiah buket, mohon izin nggih Pak Camat, Pak Daramil, Pak Kapolsek lan rencang-rencang saking Maulid Simtuturor, ibu-ibu Fatayat. Niki ada 3 buket. Niki 2000 ping piro aku ya ora iso ngitung angel. Kesuwen ngitung ya intine iki buket duit saka Ibu Ida Pak Sudargo kolam renang banyu Kencana. 3 buket untuk 3 orang sing iso jawab kuis. Samangke wis nampa buketnya. Kok jawaban saking kula jenengan iso mangsuli dengan tepat, saya kasih hadiah wis 200.000-an. Dadi 600.000 kanggo wong telu. Setuju? Sepakat? Jiro lupat monem tuwolu songo 10 11 12. Niki aku ora ngerti isine piro. Maksudnya kan akate jelas, Bu.
kesuwen. Gari nampa kok ora sabaran modele kakin protes. Niki ben akate jelas. Oke, yang pertama, sebentar. Saya tanyakan dulu pertanyaannya. Kalau jenengan saged jawab cepet-cepetan ngacung. Kok nek kabeh-kabeh ngacung urung dhewe pertanyaan, lamun jawabane betul. Ngulur-ngulur wektu jawabane salah, duitku kelong. Yang pertama, nek jenengan iso jawab lan pirsa Anda ngacung mangke maju teng panggung mriki. Oh nggih, piye arep nampani duit saka aku? Wong jenengan ora gelem nyedak karo aku. Nah nggih, dados nek iso jawab ngacung nanti Anda maju ke panggung sini sareng kali kula dan saya akan memberikan hadiahnya kalau jawabannya betul. Setuju? Sepakat? Buket uang pertama. Pertanyaannya, berapa lamakah kolam renang Banyu Kencana berdiri? Wonten sing saged ngacung? Oh, ibu ngacung dhisik dhewek sing jilbab pink. Nggih, jilbab pink niki leres ngacungi maksude. Nggih, ora apa-apa, silakan monggo pinarak mriki, Bu. Mangke jawabe aja sakniki, mangke teng mriki. Wegah maju yo saya ndak mau kasih. Jenengan, Ibu jilbab abu-abu maju mriki, tepuk tangan dulu. Kita dapat satu penjawab kuis yang berikutnya. Langsung dua penjawab. Monggo pinarak lewat mriki, Ibu, lewat mriki. Kali lanjut malih. Nek bener buket duit dari kolam renang Banyu Kencana. Sekedap nyambut nggih. Sakderenge kuis saya dilanjut, mohon izin ngapunten. Kula nyuwun ikhlase wekdal menika wonten aturi uninga bilih Ibu Supriyati RT 03 RW 02 ditunggu di Gapura Puntadewa sebab pangapunten menika larene badhe dibeto teng rumah sakit. Ibu Supriyati RT 03 RW 02. Dusun napa, desa napa niki? Iki namung RT-ne mawon. Oh, Kayen. Ibu Supriyati saking tlatah Kayen RT 03 RW 02. Menika dipun tenggo wonten inggene Gapura Puntadewa. Amargi pangapunten putranipun badhe dipun beto wonten inggene rumah sakit. Ingkang asma Ibu Supriyati wonten sing penasa sebagai Ibu Supriyati RT 03 RW 02 silahkan langsung menuju wonten Gapura Puntadewa. Mereka sampun dipun tenggo kalian keluargi amargi putranipun badhe dipun beto wonten ing rumah sakit. Didongake sing tesi saweg nerima ujian sakit dipun angkat sedaya sakitipun, sakite kangge nglunturaken dosa lan keluargi dipun paringi kekuatan zahir batin. Amin Allahumma. Nggih, monggo Bu pinarak mriki sareng kali Ibu Fatayat. Monggo langsung kemawon. Kita wektale niki terbatas walaupun ngajinya mau sampai jam 2 subuh. Yang berikutnya langsung dua penjawab. Mangke niki kula ngaji wonten inggene Desa Bale Adi, Kecamatan Sukolilo. Nggih Bale Adi. Bale Adi. Yo aku kan mocone Bale Adi, Bu. Aku ora ngerti nek piyai mriki nyebute Bali. Bale Adi. Yo aku mocone Bale Adi piye? Salah. Tapi tulisannya ning kertas Bale Adi. Oh, leres nggih? Ki ana wong Bale Adi, Bu. Leres aku nyebute ngomongnya Bale Adi. Bener-bener mungkin senangnya protesan. Wis. Namanya sodako pun harus dari rizki ingkang bersih. Lah kula badhe tanglet. Namanya haram
itu dibagi dua. Ada haram dari asale, ono haram dari faktor luar. Dari faktor yang pertama, geniku haram soko asale, namanya daging babi, daging anjing, homer minuman keras, niku adalah haram soko asale. Dan yang kedua, haram dari faktor eksternal. Contoh, daging sapi niku halal kangge kita umat muslim. Tapi nggone tuku daging sapi kok duitnya duit nyolong. Mongko niku daging sapi jadi haram untuk kita konsumsi. Nah, pertanyaan saya, disebut apakah haram soko asale lan haram dari faktor eksternal? Ono sing jawab, monggo. Oh, mau ora padha ngaji saka desa Baliadi. Oh, pantesan ya ora apa-apa. Tapi niki pertanyaan gampil, teng madrasah kemawon wis diwarai. Jenengan do ngaji napa mboten? Ngaji alhamdulillah. Susah jawaban ini niku. Susah? Oh mboten. Oh tapi kelalen. Walesan. Oh ada yang saged? Oh nggih, ngajung jilbab coklat. Monggo Mbak pinarak mriki. Monggo-monggo nika ingkang ngagem kaca tinggal, ngagem jilbab coklat. Sumangga. Tasih satu pertanyaan lagi. Kaya nih boy mangke niki saged ana jawab sing kepenyek dhewe. Tak ulang. Haram itu dibagi dua. Ada haram saka asale, ono haram saking faktor luar. Saking asale contoh daging babi, daging anjing. Tapi menawi haram saka faktor yang luar, niku daging sapi dituku tapi duitnya saka duit nyolong. Mongko niku daging sapi ini dadi haram. Lah haram saka faktor luar diwastani haram nopo, sing saking asale haram nopo. Enten sing saged mojong? Nggih, Mbak jilbab coklat monggo. Wis tak ulang Bu, iso jawab napa mboten jenengan? Ada, monggo pinarak mriki. Masya Allah wedok kabeh wong lanang ra butuh duit jebule. Shallu ala Nabi Muhammad. Tepuk tangan dulu dong buat dua penjawab kita. Ibu kali nunggu sing sami pinarak mriki. Bu jilbab abu-abu pinarak mriki jumeneng monggo. Mohon izin nggih Pak Camat. Ibu jumeneng berdiri. Nggih berdiri. Bene pirsa kabeh wong endi sing jawab pinter cerdas temen. Sebelah mriki Bu. Pinarak mriki. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Ingkang asma Ibu sinten? Ambarwati. Ibu Ambarwati. Asline pundi Bu Ambarwati? Kayen. Alhamdulillah. Suami berapa anaknya? Suami berapa anaknya? 1. Alhamdulillah suami 1, putra? 3. 3, alhamdulillah. Ngasta kerja wonten pundi suami? Teng griya. Oh teng griya. Wira swasta, alhamdulillah. Moga-moga nyambut gawe rezekine barokah. Wis maju nek jawabane bener entuk duit. Plus didongake meneh ya Allah Ibu Ambarwati. Oh ya laras. Mangke niki kuis pertama adalah tentang kolam renang Banyu Kencana. Yang dipertanyakan adalah berapakah tahun sudah Tirto? Kemutane Tirto. Berapakah sudah Banyu Kencana telah berdiri di Desa Kayen, Dukuh Karanggempol? Silahkan dijawab Bu Ambarwati. 15 tahun. 15 tahun. Denget-denget malih cobi. Hampir leres ning ternyata rada kelewiyen. Jawab sepindah malih Bu. Nggih. Soale niki nek bener jawabane yo tambah 200.000 saka aku. Tapi nek tetep salah mung entuk buket sing 2.000-an duit parkir. Tak ulang. Sudah berapakah lama Banyu Kencana berdiri di Karanggempol? Silakan Bu Ambarwati. 19 tahun.
malah tambah kakean niki. Duitku aman 200.000. Ora sida kanggo Bu Ambarwati. Wis 2 kali jawab, tetap 11 tahun nggih salah. Dados ngapunten sangat, tetap hanya dapat buket 2000 parkir Banyu Kencana sama-sama Bu Ambarwati. Silahkan kembali ke alamnya. Alam sebelah kono mau soale ya Allah. Pak Camat boleh tambah waktu niki? Oh boleh silakan. Tetap ora iso jawab. Saya sudah akadnya tetap 600.000 kanggo wong telu. Ternyata Bu Ambarwati sudah pulang ke situ. Maka tetap saya ambali sepina malih. Adakah yang tahu jawaban berapa tahun? Alah mumet aku. Salah, 12 salah. Berapa? Salah. 11 salah. Pinten? Berapa? Jenengan ngucap pinten? Bener, mriki maju. Teng mriku tok. Asmane sinten Mbak mriki maju? Asmane Mbak sinten? Mbak Wulan. Mbak Wulan dari Karanggempol. Karanggempol. Paham iki tanggane Bu Ida karo Pak Sudargo dilawan. Niki kaya kayane sing marakno bener jawabane kaca tingale kandele min. Min akhirnya dadi plus. Soale tak plusi 200.000 Mbak Wulan. Ndi yo asistene aku. Terima kasih siji loro ya 200.000 leres Mbak Wulan sami-sami. Tepuk tangan dulu dong buat Mbak Wulan. Aku wis kaya pegawai lelang. Berapa? 18 salah. Piro 15 salah. 11 salah meneh. Mbak Wulan jebule diam-diam menghanyutkan. 13. Ngono kuwi tok jawabane malah bener. 13 tahun. Bu Ida, Pak Sudargo, mana ya? Bu Ida, Pak Sudargo, leres nggih jawabane? Leres 13 tahun, alhamdulillah. Wis, Mbak Wulan, saniki lanjut meleh. Ibu sinten monggo pinarak jumeneng mriki? Assalamualaikum. Nggih, ingkang asma Ibu sinten? Siti Rafiqah. Ibu Siti Rafiqah, saking pundi Bu Siti Rafiqah? Selungkap. Dalem? Selungkap. Slungkep. Apik tenan desane slungkep. Slungkep. Bu Slungkep, Bu Slungkep. Bu Siti Rafiqah, yuswa pinten sak menika? 48. 48, tapi saking pasuryane tesi umur 18 tahun. Dari alisnya masih 25 tahun. Saking pipine tesi ketara 17 tahun. 18 tambah 17 tambah 20. Kok 28? Berarti kula ndongake sing umure panjang barokah. Allahumma. Bu Siti Rafiqah tanglet langsung kersane wektale niki betul-betul pas niki dalam bertanya. Jenengan badhe jawab sing haram saka asale napa haram sing faktor eksternal? Oh saking asalnya. Nggih dari asalnya berarti wau sing nggih monggo mriki Mbak nggih wau sing jilbab coklat yang dari ujung pulau sana datang ke sini jauh dan telah membiak jamaah begitu banyak monggo pinarak mriki rumiyin dari faktor yang asale berarti haram ingkang maaf daging babi daging anjing. Nek jawabane bener entuk buket bunga dari Pak Sudargo, Ibu Ida plus uang dari saya Bu Siti Rafiqah disebut apakah haram saka asale. Monggo Bu Siti Rafiqah. Dalam-dalam Ibu Siti Rafiqah bilang tolong karo salah tetep aku bayarane separuh. Mboten. Bu Siti Rafiqah ngendika kalau salah tolong saya dibetulkan. Ya ora iso salah kok dibetulkan.
salah itu diluruskan. Nggih, monggo Bu Siti Rafiqah disebut apakah haram saka asale monggo. Dari zatnya. Dalam? Zatnya. Zatnya. Leres cuma niki terlalu singkat. Dari zatnya. Memang saka zate. Tapi diwestani haram li zatihi. Nyebute mung zat. Mune 200 dadi 100. Oh mboten. Tapi tepat jawabannya haram dari zatnya. Tepuk tangan dulu dong buat Bu Siti Rafiqah. Pak Camat boleh mohon izin mewakili memberikan buket bunga kepada Bu Siti Rafiqah dari Selungkep. Monggo Bu Siti Rafiqah, terima kasih Pak Camat, matur sembah suwun sangat. Tepuk tangan dulu buat Bu Siti Rafiqah, Pak Camat matur sembah suwun. Oh ya sebentar, duitnya belum yang 200. Nje leres siji loro kena nggo becer blonjo sesuk pagi Bu. Sami-sami matur sembah suwun. Tepuk tangan dong buat Bu Siti Rafiqah. Mung jawab zat ngono tok Bu. 200.000 zat Selungkep. Assalamualaikum Mbak Ingkang asma Mbak sinten? Fatimah. Mbak Fatimah. Aslinya mana Mbak Fatimah? Selungkep. Selungkep. Ki wong selungkep cerdas Bu. Jenengan nek golek mantu saka selungkep. Alhamdulillah Mbak Fatimah. Sakniki umur pinten Mbak Fatimah? 24. 24. Yo 11 12 karo aku. Tebak niku umure kula sakniki pinten? Benar. Ono sing bener 100.000 mriki dhisik. Duit kuntek akeh iki. Ora apa-apa bener. Mesti ki mengikuti dan mengintili Instagram saya ini. Onje leres mung jawab 26 ngono tok 100.000 tambahin berkah. Bu Ibu sinten jenengan? Ibu Novi alhamdulillah dari Selungkep. Oh mboten. Dari mana? Jabung Jati Roto Selungkep. Ora beda ya. Oh ya tangga desa. Siap terima kasih Bu Novi. Ngerti banget umur aku 26 tahun. Buka kertu 11, 12 dan Mbak Fatimah. Mbak Fatimah tadi Bu Siti Rafiqah sudah menjawab haram dari lidzatihi. Haram saka asale. Berarti jenengan kantun yang nomor 2 mangke niki haram dari faktor eksternal. Haram dari faktor eksternal niku adalah haram yang dipengaruhi faktor luar. Daging sapi halal kangge umat muslim tapi kok nggone tuku duitnya saka duit nyolong amangka jadi haram hukumnya untuk dikonsumsi. Lalu jawabannya disebut apakah haram dari faktor eksternal? Monggo Mbak Fatimah. Haram sababi. Karena sebabnya. Ya bener sih. Tapi mungkin nek gatu eniku haram li dzatihi, yang kedua haram li ghairihi. Tapi yo tapi bener itu sababian niku nama lain dari li ghairihi. Li ghairihi. Ya piye ya aku bingung. Laras bener. Karena haram niku dibagi 2, haram li dzatihi, haram li ghairihi. Li ghairihi niku dari faktor luar, dari sebabnya, alasannya nopo. Karena ternyata alasannya daging sapi kuwi asline halal, tapi ternyata goleke duwite haram, maka sebabnya itulah ndadekke daginge haram. Ya wis bener. Anu Pak Daramil, sing lagi WhatsAppan kali garwane sing kumise njlantir kaya tambang dadung sapi. Pak Daramil mohon izin kangge kehormatan kebanggaan dipun tampi. Siap sama-sama. Terima kasih Pak Daramil. Mbak Fatimah terima kasih. Tepuk tangan dulu dong buat Mbak Fatimah. Nggih, Mbak Fatimah tangkon tambahnya mana? Ngerti aku wis persiapan asistene kula. Pak Kapolsek mohon izin memberikan hadiah. Sayangnya Pak Lurah mriki
Oh ya Pak Kapolsek lagi hamil 8 bulan setengah. Terima kasih. Matur sembah Pak Kapolsek, matur sembah sahabat Mbak Fatimah. Silakan tepuk tangan sepira malih buat para penjawab kuis kita hari ini. Luar biasa, Masya Allah, derek seneng. Ternyata wong wedok-wedok, ibu-ibu, bahkan gadis-gadis wonten ing Kecamatan Kayen teng Slung podo pinter-pinter sebab derek ngos derek ngaji, Masya Allah, mugi-mugi dipun paringi istiqomah. Amin Allahumma. Masih ada door prize, tapi door prize-nya nanti setelah pengajian usai masih ada 3 buket bunga. Mungkin wow duit parkiran, nah sing telebet abang-abang karo biru-biru. Jangan sing biru napa sing abang? Milih sing abang. Ya kan kita ndak tahu, soalnya ini masih jadi rahasia ilahi. Soalnya buketnya masih di dalam, entah duit buketnya niki mengendikane wau matur bahwa buketnya masih niki dipersiapkan khusus untuk yang pengajiannya sampai rampung selesai. Wah niki dibagi-bagikan langsung kali Pak Dargo dan Bu Ida. Niki kersane mboten ngantuk, kita sholawatan Muharram rumin nggih Bu nggih? Sholawat Muharram kangge nderek ngalap barokah tabarukan kali bulan Muharram. Shallu ala Nabi Muhammad. Fi yaumi Asyura asrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil sumsali silazur aliman udwak tahil ra'sal yatim mimsah tasadak wagatasil sareng sholli wasallim iman ala mada sholli iman ala mada wal ali wal ashabi wal ali wal ashabi man qad wahada. Sekedap aku dadi kelalen. Lanjut maling nggih Bu nggih. Anu lagi aweh pirsa karo asistene kula anu saweran nggo grup rebana ben nggone nabuh tambah semangat. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Basi alal iyali qalim dzufra wa suratal ikhlasi qul alfa marra wasi alal iyali qalim dzufra wa suratal ikhlasi qul alfa marra sholli wa sallim daiman ala mada sholli mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal qad wahada bulan sura umat Islam lakonono kautaman cacahe 12 perkara poso salat silaturahmi sawan ulama adus nganggo celak lan telik wong lara irfa sholli wa sallim daiman ala mada sholli iman ala mada wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man
ngusap sirah bocah yatim sodako, masak enak mayorake keluarga, ngethok kuku aja diingu dawa-dawa, surah ikhlas kaping 1000 padha diwaca, irfa sholli wa sallim daiman ala mada sholli wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man. Shallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, karena semangat kulo sawer niki Mas. Rasane tambah semangat Bu Fatayat peringaken kali rencang-rencang rebana. Nggih sami-sami giliran nampa saweran banter. Ono sholawat ora langsung ditabuh. Kulo seneng kali lare pemuda ingkang semangat maca sholawat ngeten iki. Tepuk tangan dulu dong buat rekan-rekan kita. Saking jamnya Maulid Simtuturor dari grup rebana mana nih? Dari tadi. Ya aku ngerti dari tadi jenengan jelegagruk teng kono. Dari kota Jogja. Jogja Kayen pojokan saja. Alhamdulillah matur sembah suwun sanget. Ini adalah rekan-rekan kita anak-anak muda yang akan derek memberikan contoh teng masyarakat Bu. Di zaman ini Pak Camat pasti pirsa Citayam Fashion Week anggon-anggone kira pantes. Tapi akhirnya oleh rekan-rekan santri kita grup rebana merisani monggo. Nek cah santri model ngeten kan ganteng-ganteng ya Bu. Ngagem peci, ngagem koko, sarungan, kan adem. Sarungan kan ra katokan. Mula adem. Sarungan katokan ora Mas? Katokan. Mula dipirsani adem. Dikala anak-anak muda kita tergerus kali modernisasi, contoh Citayam Fashion Week. Lho ya apa pantes ngaten niku modele? Wong wedok anggon-anggone kurangan bahan, sing cah lanang anggon-anggone wis kaya cah wedok. Cah wedok saniki nggone anggon-anggon ya Allah ya Karim, padha kurangan bahan. Duwe gunung loro Merapi karo Merbabu. Ditonjol-tonjol ke disogi dalan ben keton belahane. Nganti tekan wudel diloboki lobong udara. Nganggo rok mini rok pacet mak blekan buring nyerempet silit burit blekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lo numpak motor kok metata. Yo SMS maaf silit meletek setitik. Anggon-anggone cah wedok jaman seniki do kalah karo buah, Bu. Buah teng peken saniki padha klambenan kabeh. Apel klambenan, pir klambenan, jeruk klambenan. Yo jambu klambenan. Nganti aku ngaji teng kene Desa Kayen, aku weruh miki kan sulusup-sulusup lewat dalan sing bosok nika. Pas aku liwat desane Kayen, aku weruh ana nangka padha jaketan. Nangka-nangka sekedap. Nek sing pentil kan diwastani babal. Leres. Sak kakange babal ki gori. Sak kakange gori cara Cilacap ketewel. Cara mriki? Tewel. Mboten ora ana kene. Tewel. Heeh. Cara Cilacap ketewel, ya amper padha sithik. Lah sak kakange tewel cara Cilacap nangka. Nangka tok. Aja salah paham, dudu nangka tok, nangka. Cara mriki nangka.
Cara Cilacap nangka. Wong Cilacap niku nek ngomong belakangnya pakai A. Kalau piyayi mriki ngendika belakangnya pakai O. Pantesan Cilacap gawe wedang kopi orang nganggo gula. Nganggene gula. Ing Cilacap gawe omah orang nganggo boto. Nganggene bata. Teng Cilacap ora ana wong londo. Wontene wong landa. Dadi nek cara Cilacap kenthang, cara Kayen kenthong. Kenthange wong Kayen atos-atos. Aku mlebet desa Kayen, aku weruh tewel padha jaketan. Lah tewel mau jaketan ning pertanyaannya ning ngopo tewele wong wedok malah ora dibrongsong. Mula jangan heran kata bayi padha dibuang pinggir dalan, kata bayi padha dibuang ning kali. Maaf, kan anggon-anggon padha kurangan bahan. Wis cah wedoke padha klambenane kurangan bahan, cah lanange anggon-anggon kok kaya cah wedok. Ternyata di sana sudah muncul bibit-bibit kaum LGBT, nun sewu, lesbian, gay, biseksual dan transgender. Lesbian kuwi penyakit seksual menyimpang. Wong wedok demenan karo wong wedok namanya lesbian. Ono meleh niku teng ngene Citayam Fashion Week. Ono penyakit namanya gay. Wong lanang demenan karo wong lanang. Dino-dino pentung-pentungan. Loh, itu bukan penyakit baru. Dari zamannya Nabi Lut sudah terjadi. Kaumnya Nabi Lut, wong lanang demenan karo wong lanang. Apa azabnya? Allah langsung mengirimkan batu kerikil panas untuk menghukum orang-orang yang punya penyakit seksual menyimpang di zamannya Nabi Lut alaihissalam. Kalau di zaman kita sekarang ini ana wong lanang kok demenan karo wong lanang, wong wedok demenan karo wong wedok, berarti derajat kita manusia lebih asor ketimbang hewan. Hewan mau iso bedakno ndi lanang di wedok, contone pitik. Ora ana critane pitik jago demen karo pitik jago, Bu. Nenggere jago demenan karo jago, 2,22 endok larang regane. Soale betinane bingung sapa sing arep ngendoki. Jagone demen karo jago. Langgere nganti ana cah lanang demenan karo cah lanang, cah wedok demenan karo cah wedok. Derajat kita lebih asor ketimbang hewan. Maka inilah kenapa grup rebana kita digiatkan. Santrinya, pemudanya silahkan titipno tenggene madrasah, titipaken tenggene pesantren. Bu, Assalamualaikum. Mriki Kayen wonten madrasah mboten? Kathah. Sebelah pundi madrasahnya? Oh, sebelah mriko. Nggih. Ibuke nggone ngaji kaya karo tanggane dhewe. Aku takon, madrasah sebelah pundi? Oh. Sing liyane padha ngendikan sebelah mriko. Sebelah mriko ibuke dengan santainya matur. No. Ngene ngaji kaya anake dhewe. Wis ora apa-apa, aku dianggap putrane sampean malah seneng kula. Putrane titipaken tene madrasah, titipaken tenggene pesantren karena tenggene Tanbihul Ghafilin dipun jelasaken man arada ayyakuna ibnuhu aliman falyukrim al-ghuraba. Barang siapa ingin memiliki anak yang alim, maka hendaklah seneng mulyake piyayi alim. Kepengin duwe putra-putri saleh-salehah, titipno tenggene Pak Kiai, titipno teng pesantren niki dalam rangka mulyake piyayi alim. Mudah-mudahan grup rebana kita, anak-anak kita, putra-putrinipun panjenengan sedaya dados dzurriah ingkang alim, dzurriah ingkang saleh-salehah, dzurriah ingkang miguna mugi agama nusa bangsa. Allahumma. Jam pinten Bu? Jam 8. Jam 9. Oh, jam 9 waktu Indonesia Kayen. Wow, dados teng Kayen kuwi jame mundur. Oh, berarti Kayen padha pinter. Aku sing diapusi. Ternyata wis jam 9. Sik kok aku ora percaya jenengan ngendikan jam 9. Jam 10:16. Aku mau munggah jam 8:30. Niki wis jam 10:10. Diterusno ya ngajine wis suwi. Ora diterusno mbok kan amplop dikurangi.
meneh durung cerita bab Muharram, urung cerita poso Ngasura, ning poso Ngasura ya wis kliwatan. Tapi ya ora apa-apa, niate niki adalah sepindah kangge kholipun Allah yarham Mbah Muyanto kalian acara santunan yatim-yatim piatu dan sudah 13 tahun lebih kami keluarga besar Banyu Kencana nderek nyantuni anak yatim. Saestu bukan lagi pamer, dudu lagi njaluk dilem. Anje adik kecil ngawe-ngawe karo aku. Rene mumpuni, wong aku nang kene ngono rene kaya adoh tenan ora apa-apa. Anak-anak kita dadi bocah sing qurrata ayun Allahumma. Karena niki insyaallah sampun cekap sesuai dengan perjanjian. Ibu-ibu perlu dipun ngertosi sesarengan niki munggah kula gasik sanget Pak Camat, Pak Daramil, Pak Kapolsek jam setengah sit. Ono ureng-ureng mlebu cangkemku. Arep ngomong tutuk kok kalusen kanggo awakku dhewe. Anggen iki ana kewan kok mlebu cangkem ki kewan apa jenenge cara mriki? Nek jare nggen kula ki ureng-ureng. Cara mriki? Rengit. Rengit kok mlebu cangkem kok milih pas temen ngono kuwi. Ketenger ki rengit lanang iki. Jangan salah, rengit-rengit niki sesuk tenggene akhirat kangge nulisi amal pahalane jenengan sing kersa lungguh rawuh mriki duduk praktis bokong ing lemprak sikile atis. Ngaji ning petengan ning Slasakan wau kula weruh bajune Bu Ambarwati niku kebak lepat-lepot karo lemah. Jenengan nggih ngaten kawit wau ya Allah. Hujan hari ini makmuraken desa kita kayen Allahumma. Niki kula minggah kasih setengah songo karena sepindah wonten door prize, wonten santunan dan plus wonten tawasul wau sesarengan yang berikutnya badhe wonten mahalul qiyam. Maka makin nek serakalan kami harap Anda tidak langsung kondur tapi tetap berada wonten mriki tesi wonten 3 door prize buket bunga dari Pak Sudargo dan Ibu Ida. Tapi bukan masalah door prize-nya. Rawuh jenengan mboten nonton door prize pun nggih tetep seneng rawuh teng mriki. Leres Ibu? Ndak masalah door prize-nya, tapi masalah keikhlasan panjenengan rawuh teng mriki. Kula jujur saking tulus sing manah ngucapaken agunging panuwun, ikhlas panjenengan rawuh wonten mriki dipun dadosaken kita semua masyarakat ingkang ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, dados masyarakat ingkang ahlul istiqomah. Dados pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Lan keluarga besar Bapak Sudargo, Ibu Ida, keluarga besar Banyu Kencana dan seluruh usaha dari Pak Sudargo Ibu Ida dipun paringi rezeki ingkang barokah, keluarga mawaddah warahmah sakinah, diparingi dhuwur ingkang sholih lan sholihah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Allahumma. Masih wonten serakalan mahalul qiyam, tesi wonten doa penutup sama dipun imami kalian Bapak Kiai Nur Rahmat. Pengumuman dari akhirat, barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan mulai maka suaminya nikah lagi. Langsung ampun kondur min, mari kita ngalah barokah tabarukan, tambah sholawat kersane tambah mahabbah mugi-mugi tambah syafaah Allahumma. Pak Camat terima kasih, Bapak Tri Wicarnarko ingkang sampun memberikan izin pengawasan dinten menika. Pak Dan Ramil terima kasih, Pak Kapolsek matur sembahsun, Forkompinjam Kecamatan Kayen matur sembahsun, Tan Vidya Suryah Rencang Banser Facer mugi saking Fatayat matur sembahsun sangat, mugi-mugi sasampune mahalul qiyam panjang kondur wilujeng widodo lir kali saking sambi kula menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis saking kawula sedaya lepat nyuwun pamunten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjut mahalul qiyam lan doa saking Bapak Kiai sumangga shollu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum. علنت السماوات والأرض وما فيهن بترحيب
وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت كناء هذا المسطور ليبرز نوره كاملا في عالم الدهور نورا فاق كل نور وافد الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند ودعه أمة تأنسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود صلى الله عليه وسلم فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود ففلق الصبح الكمال من النور أنعمد وبرز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول يا مدبر الأمور عليك يا حبيب سلام تحية وسلام يا نور النور يا مدبر الأمور عليك منا تحية وسلام اللهم يا الله إنا نسألك يا الله ونتوسل إليك بجاه نبيك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ببركات هذا المجلس ببركات هذا المجلس يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم سلام عليك يا رسول يسر لنا أمورنا يا الله عليك يا حبيب سلام صاحب الحاجة أمور الدنيا والدين صلوات الله عليك فقربوا يا هنا المثاني فهزار النظارات واستجيئوا بجمالي فقبل حسن تبرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ونانا البشرى بسعدي مستمر ليس جماعة فخر المعبد الله يا نبي سلام
صلوات عليك فاني ربي كل حمدي جل أيام يا نور النور يا مدبر الأمور بلغ سيدنا محمد المصطفى هادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول مرحبا أهلا يا نور النور بك إن بك نسعى مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجايه يا إنا نسألك يا الله مرحبا بجاه نبيك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم مرحبا مرحبا يسر لنا أمورنا مرحبا مرحبا جد الحسين وردينا نهجى سبيلي بيبين وسعد ونرشد ربي بلغنا بجاهي الله الله في جواري خير مقعد
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma ighfir lana dunubana, Allahumma ighfir lana dunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li auladana wa li durriyatina li azwajina wa li ahlina wa li jama'atina ya Allah. Hadhil jamaah ya Allah wa jami'il mu'minin mu'minat wal muslimin muslimatil ahya minhum bal ambat. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi jahi nabiyikal Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi haqqi asma'ikal husna bi haqqi asma'ikal azam bi sirri hadzal majlisan mubarak maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi sirri yaumal asyura bi sirri yaumal asyura bi sirri yaumal asyura yassir lana umurana wa yassir lahuma umurahuma sahibul hajah ya Allah umur dunya waddin wal akhirah hasil maqasidana wa hasil maqasidana wa hasil maqasidana wa maqasidahuma sahibul hajah maqasidat dunya waddin wal akhirah ya Rabba bil Mustafa balik maqasidana wa maqasidahuma maqasidat dunya waddin wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma ij'al fi hadzal qaryah ya Allah qaryatan thayyibatan aminatan mutmainnah azal Islam wal muslimuna fiha wa allas kalimatuka fiha wa jarat ahkamal islamu fiha bi qudratika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.